Ya sing gak sholat mau. Ngoten nggih. Mergo ora tumindake ngerti tindake kok. Sing tumindak kok gak ngerti tindake. Nah. Niku. Mula nggih. Aja gelem dadi pandhita yen umurmu durung dewasa. Maksudnya napa niku, Mbak? Dereng dewasa niku usiae napa? Anu upama kowe tak wejang lho cek enom. Patut aku mejang kowe. Ning ne sing mejang ki wejek enom sing dijang wis tuwek po gak kuat. Jadi niku kubur kuwi ki jane ya ora mung sakmono kae. Kuwi ombo. Kanggone ombo. Ning eneng sing ayel. Jane wong mati iki disungsang apa? Lah sungsang piye? Sitok iki bali mujur ngalor, sitok iki bali mujur ngidul. Kuwi nek gegeblok. Nek gegeblok iki lara esuk sore mati, lara sore esuk mati tanpa lara mati. Kuwi jenenge gegeblok. Kuwi disungsang balik bawana. Nah, niku isine. Nah, mengke nek mpun sungsang balik bawana niku mboten ndodro ning mendhok. Mula adane wong sing ora ngerti. Mula aku ngono mati salah tak adep nang ngetan, salah tak iringke ngetan, salah tak iringke ngulon. Lah mung yo teko-tekoan aku yo ngono. Laramu kan mati kene apa dak tekoan ngono. Mula keblat iki ngulon mergo kowe nek salat ngeblatmu yo kulon. Panembahmu ki yo ning kulon. Ngono. Mula kabeh niku kudu ngresiki sine bumi, Mas. Bumi iki keblat ana pira papat gangsa panembatan. Panembatan iki sing nggoni, sing ngembati iki sing nggoni. Ha kuwi. Mula jenenge lima sampurna, tindakno limang perkara. Contone upama sampeyan Kristen, kula Islam, sampeyan Hindu. Nggih ta? Niku besok teng riko niku padha. Mong sakniki kula luwak pesawat. Sampeyan medhun isal ta numpak isal ta? Nggih. Teko mriku mboten nggih? Nggih, sami dugi kok. Sami ta? Lah niku carane mung dikutok, Mas. Berarti intine sedaya agama niki sami mawon. Sami sing mboten sami wonge. Ora nggih. Mula josok ngelek-ngelek pakeme liyan, pakeme dhewe iki diresiki dhewe dirampung sik. Yen pakeme dhewe wis rampung lagi delok pakeme liya nek perlu rasa delok wong kuwi dudu jurusane. Mbah, nah terus saene tiyang manembah niku majune majune ten pundi, Mbah? Manembah tirakat apa manembahe Gusti? Manembah kali Gusti. Saene majeng pundi? Keblate madhep ngulon, Mas. Tapi nek tiyang lintune Islam kan mboten majengi lho, Mbah. Lintune? Islam. Liyane Islam lho. Liyane Islam kan mboten majengi lho, wonten semajeng ngetan, madhep kidul wonten. Sami mawon kan keblate kan milih penyan. Oh, ngoten nggih. Lah Mas iki piye ta? Nggih. Keblate rampun papat to, Mas? Nggih. Keblat iku mang pilih sing pundi? Oh, nggih, mang pilih gitan, kene. Pilih ngulon kene nggih. Sing penting mengke teko nggone. Oh, contohnya kalau untuk pesawat, pengen ngebis, Pak ini ngepur. Kulo kapal. Nah, teko mboten? Buki. Nah, mulo ini ku. Kabeh teng riku niku. Wah, kendaraan nopo kemawon, nanging tujuane sami. Sami. Neng mboten kentekan bensin ngoten mawon nggih. Neng enten. Enten. Enten, Mbah. Enten. Sebabe nopo? Itu kentekan bensin kekan dosa. Jadi wis nek kekan dosa, nggih ta? Nggih. Wis entek nalare. Oh, ngoten. Dadi ya kuwi unduwen dhewe tanduramu. Panganan dhewe lah. Mulane kuwi dhisik wis ngandhakake kutu-kutu alang atoga sak lumeng bumi, sak nguripe ngakoso. Sira manusa jek wong ngerti. Gajawa Gusti. Ning delalah manusa enek sing ngerti. Oh iya iya ya gres surga iki mayar nek ya. Gak salat niku wong iki. Wah. Loh, kok peteng bocah? Nggih bayar. Lah.
Boyo nyemen apa mboten gadah. Mboten ten warung. Wau ngambil ngriku utang mboten nangsal. Wah bajiret iki mboten. Wah atase diutangi kok ora entuk. Nggih. Lah, malinge lunga. Nggih. Wah, kewok-kewok sugih. Mlebu mae Mas. Nggih dijikuki. Lombok beras lunga. Wis saenenge kebutuhan urip. Digowo kabeh Mas. Duit. Pon niku pedes danten. Heeh. Dikeke wong sing banyak petengang kek. Nah, bar ngono. Wah. Loh, lupa apa niku? Kepaten, Nak. Loh, lah kepeteng. Mboten gadah lampu. Wah, jiko kidul kon kae. Ijek kon kae. Jiko kae. Loh, nggih niki digodhog-godhog wedang perlu didangke napa? Mboten gadah, Nak. Wis, cukup beras, cukup panganan, cukup lunga digoreng kene lho, Nak. Niki duwite Pak mengke nggih prakat sesuk. Loh, sampeyan iki apik men nggih. Sampeyan jenenge sinten maling? Aku. Jenenge maling. Nah. Dulalah ki meneh Mas. Aku ora iso Pak. Nggih. Aku ora iso lah ki piye? Aku ora iso. Lah ki dideke Pak. Dideke. Terus di blesi bambu runcing lho Pak. Ditareni kali sabuk iso ngadek. Mriku golek panganan jeblek kluwen. Mbah dikei pangan, colongke pangan mari. Ngaten to. Lah mbah penoten niku. Tek. Kecekel maling iki. Nggih. Wis sing bentuk maling kowe ya? Nggih. Sing mbok lebon kan sapa? Sedoyo wong gusih klopeki, Pak. Lho, lah tek iso ngemek gane wong sing ndi-ndi kowe. Nah terus saya kira barangin ije keras. Lho, lah kok santai? Kulo kayak kesing keseripang nih kok. Kulo kayak kesing bayan buatin di lampu, buatin di duit. Terus nih kok kulo kayak ini kok. Jadi kulo buatin mangan. Oh, berarti pe gak maling tenangan, buatin. Nah, bareng dijak maling tenan Nak, dijak maling tenanan ke go kendel. Malingnya dijak tenan, ayo kau maling ambil aku dong, gih. Nah, kau langsung di rumah, maling, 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 kan cari melayu, dia yang buatan. Ben kecekel kau ya. Nah, mbak rempun kecekel, niku dia ditakoni. Sampean gih maling mau pak, gih, kau enggak, kau kan cari. Detik ngaku mentok, gih, mau kau say kok. Nah, ini aku dulu maling di melayu, buatan gue loh. Sebabnya apa? Aja ngilik ke koncok lo wau. Lho ngeleke piye? Maling terus didol sak nggon-nggon kancane gak dikeki wong ora duwe ra didumi. Lho sampeyan sik HP nang paling nggih. Nah, akhire bareng mati nggih mlebu surga. Jenenge maling gendiri. Mboten niku gendiri. Nah. Niku maling, Mas. Ning nggih mboten dipangan dhewe, dikeke wong. Sebabe napa? Sampeyan gak ada kalau utangi, tak utangi 100 mah kurang minggu jadi 150. Niku nulung nang mentung niku. Nulung ngepruki. Lah ngepruki. Mboten mentung male niku. Nah, mulo ngepruki teng riku niku, lakone teng riku. Mulo uripmu sangkeane angel. Mbah, kula nderek tanglet. Nggih. Kadang niku arek Mas. Nggih. Amit, Mbah. Kadang niku enten tiang salate suwae, ngaose suwae. Tapi kalau tiang boten saya kadang enten tiang boten sholat terus game boten ngaos tapi kalau tiang suai ngoten niku sing saya sing pundi Pak? Iya sing gak sholat mau ngoten nggih mergo ora tumindake ngerti tindake kok. Sing tumindak kok gak ngerti tindake. Nah niku mula nggih aja gelem dadi pandhita yen umurmu durung dewasa. Maksudnya nopo niku Pak? Dereng dewasa niku usiae napa? Anu upama kowe tak wejang lho cek enom. Patut aku mejang kowe. Ning nek sing mejang ki wis cek enom sing diwejang wis tuwek po gak kuat. Lah aku mesti kok ngendi? Lah ki. Pi tembung kasarane. Ngoten nggih. Mula aku gelem upama dadi kiai. Nek wis tuwa nek nuturi yo apa anane yeah. Prasaja waloka eninge yo mung iki isane ngeten iki
Nggih nyun sewu gandeng kulo tiyang desa cerak selo tebih raja. Nggih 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 nggih. Aturane nggih permana mawon. Ha niku carane niku. Terus janjane Gusti niku seneng tiyang sing model kados pripun wae. Nah, ngeten nggih Mas, kabeh disenengi. Kabeh ditresnani. Ngeten? Nggih. Sing ditresnani orang ngerti pituduh becik. Tembung sing sae. Tindak sak pecak kudu noleh mburi, aku bener po luput jangkahku ya. Aku iki Mas. Mulo dikek kaca nak kon ngilu to niku jane. Nggih, nggih. Ngilu wa nganggo sandangan iki patut po ora? Nggih. Nganggo sandang suwek iki patut ora? Boten patut to? Ya mulane niku. Mulo niku kudu iso ngetrepke papan panggonane. Nggih, nggih. Mulo diwenehi pabrik Sunan Kali Jogo. Pabrik kuwi mau ya Mas, kabeh iki kawulane Gusti. Nggih. Yen iso dituturi. Nggih. Kali iki apa to kanggo sesucen, kanggo matirta. Nggih. Matirta kanggo adus ngresiki kanggo kukum. Mula jenenge Kali Jogo. Jogo kali kuwi mbesa sedamu nggo ning kali. Nggon pasucen pantempuran. Kuwi sing jenenge lempur kamukten, lempur pangertian, lempur sak kabehane. Iya. Ngene ngono kuwi. Iki cukup ngene ya. Nggih, Mbah. Tunggal malih, Mbah. Heh? Tunggal malih terakhir, Mbah. Apa? Mas niki monggo, Mas. Wangsul dateng Sabtu Palon mau lho, Mbah. Mm-hmm. Lah kan wonten pitutur begegek ugek-ugek. Lah niku lho, Mbah. Niku artosipun napa, Mbah? Mbegegek ugek-ugek sadulita lae-lae niku. Mbegegek niku mandeg. Nggih. Sadulita niku sithik ning mangan nek kala daging kuliti. Hmm. Nggih ta? Ugek-ugek niku obah. Wong nggih gelem obah iso mangan. Nggih. Aja takene kok mburi. Lah, nek wis Ae. Ih, dikandani kok padha lek digugu lek digatekake. Lho, lha kowe nek tanganmu ning mburi, Pak. Lho, aku ki Semar. Semar ki wong wis tuwa ki mungkur nek tanganing mburi mungkur sak kabehane. Oh. Mula gendenge pangkur. Nggih. Mboten asal berarti nggih, Pak. Lho, mboten asal mengguri ngoten. Mboten lho. Lah iki lek jenis mungkur. Oh. Mula jenis Sabdo Palon kuwi dadi Semar eneng alam dunya. Ngedheke omah kene mboten Semari, mboten Bakoh. Nggih, mboten? Nggih. Lah iki Semari Bakoh iki lho, Mas, Semar iki lho. Nah, nek mpun Bakoh niku dadine nggih apik mboten doyong, mboten. Niki sing duntal teng weteng niki Gunung Mayoko iki. Ngapa niku? Gunung. Mergo tek rebutan tuwek karo Hantogo. Togok. Karo ndok siji ki mung isine mung telu. Kulite, kuningane, putihane. Nggih. Kuningane Bathara Manik Maya, Bathara Guru. Nggih. Terus putihe Bathara Ismaya Jati. Nggih. Kulite Bathara Hantogo. Abi. Mula didhaleke sabda. Sabda kuwi bisa nabdokake, bisa dadekake. Palon besok kuwi bisa nyalonake pemuda sing paling luhur, pemuda sing paling degdaya. Lintang jayane plang suduk bengkung tundak menter. Sebabe napa? Saka kejujuran lau. Tembung jujur kuwi kena dingge gaman ya, Mas. Nggih. Jujur, suci. Ning nek sakniki beda. Nggih, terus sakniki jujur mesti ajur ya, Mbak. Ajur. Nek saiki kandhani upama ya. Upama nek jembung saiki iki wong sing goroh kuwi wah, niku prayogi niku. Nek sing jujur gecekune wis. Mergo apa? Ora kelejak nolong kok lha niku. Nggih. Mula jenenge jujur kelawan goroh. Nggih. Mula sing jeneng sabda niku Mas. Nek sampean nyabda ya sing tenan.
ngabdul kudu sing ngerti upama gambar iki teko kono teko negara ngamarta teko luar negeri lha iki kok kenyataane didelok nggih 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 gene mbegek iki mandeg ugek-ugek iki obah sak durite man sithik ya ta mel-mel niku wae lha mel-mel mangan oh mel-mel iki mangan ngono kuncung gelung sing jenenge kuncung gelung manggane kene iki. Nah, kuwi terus mandeg begegek kekayon. Kayon iki nek tangane mburi iki jenenge wis mungkur, kuwi meke gending pangkur. Pangkur kok diunggahke. Ning diunggahkene to kita ning jeneng lara tangis. Lara tangis gendingi diunggahke meneh. Menyang Megatruh. Megatruh iki apa, Mas? Megat roh ki nyawa karo raga. Heeh. Pisahe nyawa kali raga. Nah, mengko sedunggahke gendenge ning pucung. Pocong. Nah, pocong. Ditlagokke Bapak Pusum. Nah. Bareng pon gending tunggahke melih. Niku sing jenenge teng ngangkrongrong. Napa niku, Pak? Kan ing tarang. Guwa wing ka. Oh, ngerong. Nah. Gendenge sing terakhir dunggahke meneh dadi gending Hindia. Suara rintian. Nah, sik sakubur kan iku. Lah ya kuwi. Dadine eneng gunung kuwi ya Mas. Mula matno waspadakno cethokno ilinging simpeneng sak telenging kalbu pambukaning warana. Ing ngayap ngaluyup tan pedat pendo supenaning rasa jati. Sampai disambung. Nggih, nggih, Mbak. Matur nuwun sanget pejangane welingane. Alhamdulillah.